terus dusun Geneng ngisore iki. Lah sing ngarepe diliwati ngarep iku ana dusun Dasani ijo-ijo kae tanduran jagung. Terus sing kosong ki berarti sik lagi diolah arepe ditanduri lur. Terus sing ketok ngrumbul-ngrumbul iku wit cengkeh. Banyu los lur. Lah ketok kaya puthuk bukit kae Bukit Pragolopati dulur-dulur. Lokasine nang Desa Parang, Kecamatan Banyakan. Men jenenge warunge iki lur. Warung Makdi Sudar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nang nggone cedhake pos tiket masuk wisata Sumber Podang dulur-dulur. Desa Joho, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri. Spesial dina iki dulur-dulur bakal tak jak nang nggone salah siji warung langgananku. Lokasine nang tengah alas lur. Terus jarake saka ngomah yo adoh. Tapi aku mesti pengen kudu mrono wae amarga panganane kuwi sanajan sederhana, regane yo murah tapi enak lur. Kanggo dina iki dulur-dulur tak jak liwat dalan sing rada adoh lan menantang, yaiku ngliwati dusun Dasun lur, sing 10 utawa 15 tahun, 20 tahun kepungkur nate longsor lur. Jadi Desa Joho, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri kuwi ana beberapa dusun lur. Antara lain dusun Joho dhewe, terus ana dusun Karangnongko, terus dusun Geneng ngisore iki. Lah sing ngarepe diliwati ngarep iku ana dusun Dasun. Dadi dusun jenenge Dasun sing sekitar 20 tahun yang lalu lek gak salah, po 30 tahun yang lalu itu tau longsor lur. Pertigaan Dasun ki dulur-dulur tak jak lusukan dhisik mergo pemandangane apik banget lur. Sanajana jumlah perumahane gak akeh, tapi pemandangan terutama terasering sawah terus kebun cengkeh kuwi nyenengne banget lur. Terus yang kedua dalane sampai notok ujung kampung terakhir kuwi aspal lur. Dadi yen motoran utawa sepedaan gampang banget lur. Wit-wit cengkeh lur menghiasi kebun lan pinggir jalan. Sanajana dalane gak pati gedhi tapi iki mobil cukup lur iki. Ngiwonengen tanduran jagung, terus tumpang sari karo tanduran cengkeh lur. Yen wis mlebu kene iki ambune aroma cengkeh ki seger banget. Ngiwonengen tegalan to sawahe ditanduri jagung, tumpang sari karo cengkeh dulur-dulur. Ngarep totokan lur, awake dhewe iso nonton Gunung Wilis sebagian. Lagi yang ngiri arah alas iki lur dalan setapak, tapi motor ya iso aku sering ngerti ana wong numpak motor kok alas ya nggawa pakan, nggawa kayu lur. Terus ya nengen ku sejatine ana guwa laler lur. Cuman ya dalane ra penak kaya ngono kuwi, pemeneh yen
pas kena luberan banyu utawa udan ngono jembrot lur. Ning banyune bening lur iki. Atik debite ya gedhe, dadi ora maido yen sawah-sawah kuwi kondisine subur banget lur. Neng Desa Njoho termasuk wilayah dusun Dasun iki. Itu tanduran cengkeh lur tak sepil. Ki mbiyen nggonku favorit lur padahal dalane rung aspal waktu kuwi. Ki suwi ora mrene ana setahun porong tahun ngono lagi mrene maneh lur. Iso dipirsani ijo-ijo kae tanduran jagung terus sing kosong ki berarti sik lagi diolah arepe ditanduri lur. Terus sing ketok ngrumbul-ngrumbul iku wit cengkeh. Banyu los lur. Lah ketok kaya puthuk bukit kae Bukit Pragolopati dulur-dulur. Lokasine neng Desa Parang, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Terus ki jembatan lur. Salah siji jembatan nang nggone dusun Dasun jenenge. Ki ngiwonengen ratan ku ya ana tanduran jagung kang subur banget lur, katon ijo iso dipirsani. Peh aku suweneng lur yen nonton pari sing ijo, jagung uga ngono yen sik nom-nom ngono ketok ijo, tapi yen wis woh mulai ketok kuning ngono kae ya secara pemandangan kurang bagus kanggoku lur. Ki lur iki aku teko pertigaan mau perjalanan nang nggone warung tengah alas langgananku arep tak lanjut lur. Awake dhewe mlebu dalan ngarep mau lho. Ki wis munggah maneh. Saiki nuju lokasine nang wilayah dusun Igir-igir lur. Biasane kan aku langsung menyang Igir-igir liwat cedhake parkiran Sumber Podang. Lah iki tak liwatne dalan rada adoh mergo medane menantang dulur-dulur sing seneng mbolang montoran utawa gowesan iso dijajal lur dalan iki. Saka aku start mau mengko sampai lokasi ya sekitar 3 km lur. Tapi dalane aspal sanajan nang nggone titik-titik tertentu enak sing rusak ning amarga lokasine pancen pelosok desa paling pinggir mepet alas sih dimaklumi lur. Aspal sejatine kabeh sampai pok. Sing nyenengne kuwi tandurane lur. Dadi kampunge iki katon ijo, berbagai macam pepohonan utawa vegetasi iki tukul subur lur. Contone banyune mang sumbere kan gedhe banget. Dadi ora maido sanajana saiki lagi 3 nguntang-entang lur. Tapi tanduran-tanduran kondisine subur. Kecuali pancen ditebang terus dibong lho lur. Lagi sing tak omongne nek beberapa bagian sing rusak-rusak lur aspale, tapi sik tetep oke yen mung dingge montoran lur utawa sepedaan. Cuman yo kuwi lur suwepi banget. Gak ono wong liwat tok. Iki pancen bukan jalur produktif lur. Jalur wong blakrak yen iki. Dadi jalur iki jalur saka Dasun, dusun Dasun tembus nyang dusun Igir-igir. Desa Njoho, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri. Tapi hawane betul-betul sejuk lur. Sanajan panas amarga yaiku wit-witane ngrumbul ijo. Yen Kediri aku gak maido lur. Kebon-kebon alas sik dirawat dengan baik lur.
sanajana sebagian ya wis enek sing diubah dadi pertanian, tapi mayoritas atau sebagian besar sih dipelihara penghijaunya dengan baik. Ki wis masuk wilayah dusun Igir-Igir dulur-dulur. Biyen iki dalane sekitar 10 tahun yang lalu lur, iki arupa dalan makadam lur. Makadam iki watu-watu ditata ngono kae lur. Dadi yo angel. Lah terus bariku diaspal, iso dipirsani dhewe sampai mlebu alas dulur-dulur. Dadi warunge ora nang kampung Igir-Igir, tapi saka kampung sik mlebu alas kurang luwih 1 kilo dulur-dulur. Yo maksimal 1 kilo, paling yo 500 utawa 700 meter. Mulai saka gerbang iki lur. Ki biyen yo aspal apik lur, cuma yo mergo aspale ora patek apik, maksudnya mutunya kurang bagus. Akhirnya yo beberapa tahun kemudian ya rusak ngono kuwi lur. Jane warunge enek beberapa lur sing cedhek kampung kene enek loro, cuma wis suwi tutup kene iki. Kari siji sing malah nang tengah alas. Dadi paling simpangan karo wong golek pakan atau golek kayu lur. Kadang kala yen akhir minggu iku ana nom-noman wong-wong pendaki gunung lur. Dadi yo kadang-kadang kudu minggir ngene iki mudhun koratan golek dalan sing penak lur. Mergo aspale rusake rada parah lur kene iki. Alas karet lur, mbiyen ki pinus, saiki wis diganti karet. Ngarep kuwi lur, kanan jalan satu-satunya warung neng tengah alas neng wilayah dusun Igir-Igir, Desa Njoho, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri, Jawa Timur. Jenenge warunge ki lur, Warung Makdi Sudar. Iki lur pesenanku sego goreng. Yen delok warnane jelas tanpa saus lur. Terus ki kopine, lek kopine betul-betul jempol lur. Aku biasane mrene gak tahu pesen sego goreng lur. Biasane mau pesen tahu, lombok utawa sambal kecap. Dadi kok ngene iki ana sayure, toppinge telur mau. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, jos lho rasane, betul-betul bumbu Jawa medok banget. Dadi aku ora krasa anane saus-saus kecut-kecut utawa kecap legi ngono. Dulur-dulur, iki aku tak terus nelekku mamlan ngopi sawetara video bakal tak akhiri sakmene dhisik dulur-dulur. Wassalam.